balikan ning mantan podo karo mangan jangan ngengetan. Welcome to Mobile Legends. Wah, ngapus terus. Wah, ngapus lagi. Kamu bisa Killing spree. yang aku bagi. Double kill. Keren. Apa hero ini? Si siapa? Cek gua pedang tuh bata lho. Anu maunya paling Itu lanang lagi BK berita. Wah, kurma rai galau sih lagi. Wah, wis sak wae mah pikiran si Citra aku. iya guys. Jadi yang murah. Nah, urung cirang lak lagi aku main ngilangin stres e. Galau terus. Lah kemana foto Citra nang perapatan ngono lho. Gak tenang nih. Parani wae yo. Sing tenang to, yang tenang. Wah. Kok kudu diparani kok? Sik nek gak marani to, aduh sing wangi, dan sing rapi. Nggo kembang melati ngene lho. Oh, Kuwi. dek wangun kok. Heeh. Kok tak jare cem-ceman Bang Staman ning ngene dhewe wae. Ben kepencet cara aku. Biyalah. Eleng, kaya ngono iki dosa, musyrik jenenge. Iya, Mbak. Lan sewu ya gak durunge. Jenate makku tuwa, nek dudu pasti resi kuwi sing ngatur sing kuwasa. Nek nuruti takdir yo aku kalah sakabehe karo si Kae anak RT-ne. Ayo lumrah. Anak RT ne pacakne najis. Lagi kuwe teman style Serawal. Pacakane mbauris. Ambune badhek, gak breng-brengan. Kok arep merayu sisi trek kae. Oh, tidak mungkin. Arep CKT yo. Uhem. Sandangane ganti, rambah renggu, nganti kondok remak. Wah, Iki kudu ndok remak ning kerantapan merica. terus di style jas, duwe jas ra kowe. Duwe Kae ning nang anake mbokku cilik. Jas laboratorium. Weloh, yang ngono jas ireng lho sing wangun. Terus digone dasi. Wah, garan duwe jago dasi iki. Alah dari sak-sake, sak abang lho terusane untuk luri handayane ra apa-apa. Ngopo? Kowe paling ora apese nggo kembang. Bang opo? Bang ngomong po? Bang gedang. Ayo kembang mawar kok Citra arep sajeni. Kuwi lho, garan duwe jawi. Duwene tau bacem. Welo lah yo tuku to. Tak gawe tahu bacem padha ngarep ambengan. Garan dikit e. Makane makarya kaya aku lho ngrosok. Lho, Prek nek ketemu Citra ya isin aku. sing penting iki halal. Nek nyapa Citra tresno kowe, mesti dheke napa-apa anane. Wis lak blek blidikan. Aku kan mau ngenai tutorial ra disuguhi remek-remek po. Lah kae wedang putih. Mana nih? Dek aku bali arep nepati janji tak jaluk kowe ra ngapusi lungaku wingi amuk golek rejeki tak buktekke kowe aja mbedo ati wis seprene suwe. Trek. Timbul arep ngomong. Oh nyuwun ngapunten. Mboten enten maksud iki. Kok mlayu so? Wis sing sabar wae. Wah lali aku. Wes tak sikan yo. Sip nasib. Wis aku kandas iki. Aku